Ah, jaman edan. Wah, ingkang ngripta tembange niki. Nek tembange sinom wis ana wit dhisik. Ning aransemene Aransemen sing gawe Mas Sri Eka Widodo Pak dosen. Wah, Mas Dodo, Pak dosen. Wah, jan Dodo. Nggih, Dodo. Lah ya Dodo. Kompos. Kula nyuwun sewu, niki kan ingkang aransemen ulangnya Mas dosen. Heeh. Kula niku malah kemutan suwargi Pak Karang. Karang apa? Karang Kadempel. Karang Padan. Heeh. Pak Mantep. Pak Mantep Sudarsono kan nggih nate nyiptakno tembang jaman edan. Heeh. Jaman edan. Jaman iki apal Pratama. Lah apal pelek. Jaman edan jaman edan yen ra ngedan ra keduman melu ngedan ora tahan wolak wali ing jaman kursi-kursi nggo rebutan rakyat cilik dadi korban jare jaman reformasi ning korupsi saya dadi ya